Bengange Bengawan Solo bareng karo metune pecel pincuk. Jantep iki. Iya, Dasare sing nembang iki wingi bar ulang tahun. Iya ta. Umuripun petang puluh piro? Oh 20 tahun. Tegese wis ora bocah meneh ning wis dadi bocah dewasa, wis melalui utawa iki wiwit ngancik masa puber. Yen wingi-wingi karo wong lanang gila, ya saiki ya kudu rada kendel-kendel sithik men ora diarani bocah sing katrok. Kowe aja wedi angger jarak wong lanang mlayu, jarak wong lanang mlayu. Angger ene wong lanang ngandhek ndingklu dijiwiti ngono ya astagfirullahaladzim. Ditutne ngono subhanallah. Bareng dikeloni meneng ae. Sing ngeloni bapake Pak Wiji. Iya. Ah iya keloni tikus kok gelem. Lagi anak tikus kok ya. Yah. Tikus itu mancine gara-gara ya, Truk? Nggih, gara-gara. Wah, jan pas karo wektune, pas karo rasane. Iya. Jam pira, Gong? 10:30, tenang ae. Nin. Pertanyaannya, penonton kok nganti sakmene jane ngenteni rampunge lakon apa ngenteni durpres? Ah iya, engko ben iso mulih bareng ngono lho. Bareng. Iya, Mau ana pamundhut apa Mbak Tutik saka Pak Lurah Manjung mau? Ngersake apa mau wis kepareng WA. Sesideman nggih. Sesideman kula tak nyuwun mau Mas Taslim sampun gentos dumateng Mas Joko rumiyin. Nah, Pak Lurah Manjung Barat Magetan yang ngersakaken sesideman. Mengke langgamipun kula nyuwun dumateng Mbak Tri Hastuti Retnawati. Waduh, elak. Wingi iki apa iki Mbak Tutik ning Balai Kota Madiun Rena yoga ngantuk kabeh. Ayo. Saiki saya nemen. Tak keplan diasmu ra. Kuwi semangat untuk sampurna. Ayo. Monggo Mas Joko. Apa bawanipun? Wiwitane henderek sang pekek priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha info kagem kadang-kadang dulur-dulur bakul lan ugi para maniak wayang mbok menawi wayangan wonten ing RSUD Ndelopo mriki jenengan kurang wareg cara wong mangan kurang marem mangke saged nusul kula 5 kilo dari sini arah selatan
mapan wonten ing Palareja Mbabatan Ponorogo tanggal 10 Mei. Wadene 10 Mei tek kurang marem nusul neh tanggal 11. Edian neng ndi? Tulungagung. Jak minggat lek kuwi Bagong iki ora. Mangga Mas Joko. Bendara terus kayung yon selendang kuning Nonano kang saking wukir swara kurang pramana ning wasesa angungrom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Monggo jumeneng Mbak Tri Astuti. Made in Ngawi. Pak Lurah Manjung ingkang ngersakaken. Monggo Bu. Teng mriku jenengan. Piyayi andhap asor Anuraga lho. Ayo mun. Nginggil mawon. Nggih. Sekadung Pak Yoyo. Oh, pengen variasi ning ngisor barang ya. Monggo, ora apa-apa, nggih. Bebas Mbak Tuti, kula mboten mani ngelekke. Ayo, Monggo, Bu. Luwih becik patenan nimbang papisahan. Marang kula warga
Nyuwun ngapunten kerjasamanipun Son Jawi ampun nganti gemrubuk bagbuk monggo dipun padosi nika. Heeh. Goleki piye gedene semono lho. Jengglek kabeh lho. Ora suarane kuwi lho. Heeh. Men ditata wong kene piyai elok. Heeh. Padake tukang sonmu. Son masjid. Son masjid iki apik-apik lho. Oh, lek adan iki enek ekone kok ngawut ae. Wong. Yakine entek lek kowe ora. Ya Mbak Hajah Trihastuti. Ya. Amin. Amin. Gajah tenan ya. Ayo. Hajah moto. Teman-teman ini semerai urip ana kutha gedhe kowe tak Mesti tak wujudke. Ayo, Nek ora dindangdutne, Mbak Tuti saiki ora kersa ndangdut. Wong ora tak pengen nggih mau ngangge mukena lho. Mukena. Iya. Saiki wis madhek kasepuhan. Ha iya, syukur. Wong golek tamba ngene Mbak Tuti nganti antri 2 kilo. Endi sing anake iki step, tambani Mbak Tuti. Iya, mari mati. Malah ora. Saderengipun Doorpress khas dari Madiun, apalagi kalau bukan orek-orek. Nah, iki ya coba iki bintangnya saka Bonsari ditampilke. Ayo ya Mbak Uun Febriandari ya luar biasa. Nadyan to apa kuwi sok arep bukesi ora dicaosi jadwal nek jenenge jodoh tak akan kemana ya petuk ning Ndelopo. Ayo. Dulur oleh. Ayo, Pak Naryo tasih lenggah nggih. Oh, bubuk. Oh, nggih. Mboten napa-napa. Nggih. Pancen ya niku pancen tugase abot kok. Ayo lurah Pengrawit sik ngurusi banci-banci. Ayo. Ayo. Mbak Uun, Mbak Uun. Dalem nggih, katuran pinarak Pak Petruk. Teng pundi? Nggen kula. Nggih. Bonsari to. Desane pundi nika? Jumok. Jumok. Oh, Nggih. nggih. Ngrika ngajengan tasih enten peminine nika. Tese to. Lah sing nyekel sinten nika? Mboten kula cekel. Lah? Nggih namung magruk ngoten mawon, mboten Oh, dicekel. iya, Nek ana sing tumbas nembe dicekel. Oh iya, tumbas cocok regane cek langsung nggih. Nggih. Iya, luar biasa. Mbak Tuti yang duwe pom ning omah. Masa luar biasa. Nek wong tuku langsung sewemprat biar ngono. Lah iya. Nggih. Iki Ibu Isindu, salah satu dalang bocah dari Kabupaten Madiun sing nyatane sudah meraih berbagai prestasi. Lho, kaya ngono kuwi lho. Ngono kuwi. Mila kula nggih titip nalika semanten dumateng Pak Hariwur, dumateng Pak Kajimbing nyatanipun nggih nalika lomba wonten ing Duka Jawa Timur ngantos teng pusat Jakarta menika tansah pikantuk wujudipun penghargaan. Madiun kaya ngono kuwi. Urung lek kota ke putrane Pak Bak wingi ya mangkat ning Jakarta. Lho, karo bapake, karo pake luar biasa. Wong pake mawangi udan barang. Ha iya. Elok Madiun elok. Ya diaturake ya. Lek ketoke temane ra cetha ya dielekke anu ya. Ya apa ngono lho. Mbanyol larai ora jelas kowe engko. Ha iya, Orek-orek gagrag cara Madiun dening Mbak Uun Febriandari. Mangga, dados.
Oh, berdiri no. Oh, berdiri. Oh, piye to? Bintang tamu ndekem. Kepenaken no. Lah dereng didhawuhi. Nah, mbok nyonto winang ora didhawuhi ning Jakarta yo ngadeg kok langsungan. Iya, Pak Uni rek. Oh, piyayine iki luwes. Ora mung nembang orek-orek, apa saja iki luwes. Mergo le nembang ora mung ngangge swara, ning ngangge penjiwaan. Lha iki lho sing bocah-bocah kudu nyonto nggen iki. Dadi lek Mbak Un nembang karo merem ngono kok kira turu ora. Menjiwai. Menjiwai leres. Lah Mbak Lia kae kek nganti lah kae nirokne lho ada-ada palar nyaksa kura kagiri-giri kae. Ada-ada diesel ora. Mbak Un tarik yuk. Oh nggih, Monggo, gendeng monggo. menika kula kintunaken kagem Mbok De kula nggih. Mbak De sinten? Mbok De kula Mbok Deyat. Griyane mriku lho niku nggih sinden. Mbak Deyat. Nggih. Estu nggih? Estu. Oh, nggih, Rumiyin nggih. nggih sindenipun Mbah Gondobuwana niku. Nggih. Niku Mbok De kula. Nggih. Tasih anu nggih, sehat nggih. Sehat. Mugi-mugi bagas waras. Amin. Sampeyan ugi dipun paringi kuat lahir batin. Amin. Niku anggen momong anak lanang anak wedok. Ha iya. Nggih, pangestune. Pak Hariwur sik lenggah ya. Tasih. Alhamdulillah kena nggih tamba kangen. Nggih. Iya, nggih matur nuwun. Sok aja kuwatir bar sura genah pusat SH Terate. Iya, Urung Oktober Arta Kencana. Iya. Wah, wis. Iki sok genah kanca-kanca meni entuk bingkisan neh paling ora wis. Nganti saiki anduk kok Arta Kencana tanggo. Ah iya, kangge adus lho iki lho. Agawa iki lho, sumpah. Bu Kesi, makasih ya. Iki Arta Kencana niki, Pak. Lho niki asli Arta Kencana nih. Nah niki lincip niki bunder-bunder nih. Matur nuwun Pak Hariwur, sehat selalu Pak Hari. Ya, ngoten niku. Ya Mbak Un ya. Tuku geplek imbuwe timun orek-orek asli Madiun. Mane ya Rama, ya Rama ramane dole. Sinden yen merantasi ya ngono kuwi. Ora nampik milih. Sindene cah-cah iki gelar karo Brahma enak lho. Buanci ngono srepek iso dilempar lho. Lek bawa dilempar ngono ora apa-apa. Oper srepek lho bar ngelik dilempar. Oh iya karo sesuk kuwi awake dhewe halal bihalal sanggar dalang anak Madangkara ning omah.
Ning joglo kae. Kanca-kanca karawitan Waranggana yen lunggar, ayo raketang karo dahar-dahar soto karo nonton kaya apa kridane bapak-bapak ketua RT nggenku anggene nabuh gamelan. Gendhinge apa? Manyar sewu. Nek wis digarap, ayo digarap karo Mas Gendut sesuk bengi. Sing mayang cah papat. Anakku Brahma, aja perang le, aja jejer le, aja budalan le, sampean belajar limbuan. Sing limbuan Brahma dagelane rambu. Kuwi tenan sesuk kuwi. Tenan. Ya. Rambu wingi ya bar lomba stand up komedi, nyatane ya lolos kok. Anggemen anak dalang dadi dagelan. Ora apa-apa ngono ora enek elek takono karo Mbah Kirun ora masalah ngono. Iya, wis ora apa-apa. Mau pamundhute Mbah Tarom isik siji sing urung diaturake ya kuwi Sri Huning. Sing nembang aku tak nyuwun karo mantune Mbah Sukron Suwanda. Siapa dia? Bu Sukesi Rahayu. So mantune Pak Sukron iso Mbak Tutik ketemu pirang perkara. Ayo. Ayo coba Bu Kesi ya. Jumeneng ra apa-apa amit sewu karo Bu Endang. Ayo. Nyuwun sewu Buke, Mbak Endang. Iki Mbak Ayu kula kok Pak. Aku mbiyen lek ra percaya nyuwun prisa Bu Endang nalika aku sik bujang Bu Kesi. Derekne Abah Kirun isih SMKI karo Pak Heru ya. Sing nyindeni ya Bu Endang kuwi tekan Tinti kuwi. Nggih ta Bu nggih? Lah niku malah aku mbiyen wis kelakon mayang nganggo ageme Mbah Sakri. Wah iya, mbiyen sing lawas kae tunggoki semalam suntuk. Iya, wis matur nuwun semedulur karo para pepundhening Mediun. Iya, Jumeneng Bu Kesi. Ayo Bu. Aduh. Nggih. Lek nggih yahene sampeyan pas ngono nggih isu-isuan iki. Ayo. Yo, yen pancen wong tuwa iki yo nggih esuk-esukan nyampleng ngoten. Ayo nyamplenge ku lho, yahene lek butuh sing mirasa. Nggih ta, Pak? Nah, kuwi mi rasa. Aku yo anjelek iki, Pak. Kono-kono aja medun kono ae. Mesake. Ayo, munggah medun. Nyuwun sewu Pak Dirman. Oh, Pak Dirman lenggah. Oh, sedaya pini sepuh tasik kepareng nggih. Pesate matur nuwun. Bapak-bapak dokter nggih tasik, Pak Ketua Rumah Sakit Pak Mujoko nggih tasik. Wah, sedaya. Pak Anang nggih tasik lenggah. Nggih sembah nuwun. Bariki dur prese Bu Kesi. Oh, nggih, siap. Sampe nembang sik Sri Guning. Ayo coba kaya apa? Putri kang sulesteng warni Putri kang sulistiyeng warni. Sinten Bu Kesi? Sri Huning Mustika Tuban. Kok iso dadi Mustika Tuban niku sampun labuh napa Bu Kesi? Labuh tresno prapteng layon. Duk kapan niku Bu Kesi? Duk pranggung bojone Mbebela Wiratmaya sinten niku Bu Kesi? Lha iki piye to ora ngono, Gong. Ngene kok bedhek dhewe, tolo ora. Aku sir kemene-melu kowe kok salah ngono. Belani sinten? Wiratmaya. Halah, mbok ora ketemu. Lho Bu. Bebela Wirat Maya Lajeng pripun Bu Kesi? Rangira Sri
Gundul. gugur. Menengo ta kowe iki. Sik to, samane tak rungok-rungokne kok ket mau sore nyerimpeti lek ku nembang kuwi apa sama wis kepengin ngono apa piye jawamu? Bagong iki lho aku iki bener-benerke aku nuduh-nuduhke. Apa anak serune kok gundul ora. Dadi kerok. Ora anak pemantu pra gundul ora. Sriuning gugur ora. Sampeyan lho Mas Gareng. Nggih. Dipersani Pak Hari gumujeng nika lho. Lah kuwi bener Bagong lho tan wurung sriuning gugur gundul ora. Gundul lek sampean. Awas ya. Aku malah kaya bocah ngono aku. Ngilo aku. Iya wis tak ngono. Tak foto. Wis. Ayo yo Bu. Uculuk Bagong ora. Rangira Sri. Bar kuwi aku iki jejer karo rambu. Padha ya Bu ya. Ngono ayo. Ayo. Sri Huning gugur. Yen gugur dados napa berarti Bu Kesi? Dadi musti kaneng Langgamipun Sri Huning ya karo nglangi karo ngombe engko ndangdute caping gunung. Heeh nggih, gemene wektu ya, Truk. Heeh. Mangga Bu Kesi. Sri Huning mesti katuban labu tresna tuwin sabaya pati marang Raden Wirat Maya kangos prasaja anandra Sri Huning datang grahita kari rasa kadenge pribadi Wirat Maya putranira sira Oh. Anggrek jelas arep ngadeg aku arep sul e. Ora, pos. Iya. Ya Bu. Katresnane Wirat Maya Lanjut caping gunung menika karmanipun Bapak Hari Puryanto. Eling ana nalika berjuang. Ya. Senadyan wekasanira Prabu
kasih. Umi, Lintang. Yuk kita Lino, yuk tampil. Terima kasih. Sarunge Dorpres si jingkas terus si jingkas. Napa niku? Sing bernapaskan agama Islam iki mau ana sing ngersakake ya kuwi sholawat badar. Masa? Iki gandeng pamundhut ya. Bar iki lagi Dorpres, tur pamundhute isih lho kelincucul. Sing dikersakake Mbak Uun. Engko tutup karo Bu Endang Jineman Sarkara. Walah tenan. Penake kaya ngene neh. Ayo. Sholawat badar, monggo Mas Taslim ingkang murwakani Mas. Ayo, genah ijaz iki mong alhad. Ayo. Monggo Mas. Salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Rasulillah
Alhamdulillah matur sembah nuwun.